gila-gila Rama Mendi. Rama, jagat wisesuk layap bae wong tua. Wong tua nanti gede di pojok kah? Rama, pojok Mendi. Pojok anak kah, pinggir kuburan. Lagi apa sampe aneh? Yang lamun bae. Pokat luru pasangan nomor. Kosongan nomor. Dudu bae sira wis tekan ning umah maning ki napa sira iki. Oh, dikit Rama ku sehat waras. Ya waras. Rama, ari kudu ngomong. Lara atine kula Rama. Lara turu apa? Disakiti ning Mas Walang Sungsang. Oh, sing bener. Mana mene Rama sing gle eman ning anak. Mau nek gak mau nek wis mau kita ku kawin karo Kang Mas Walang Sungsang. Jare Rama iki anake raja, anake pemimpin. Alah raja apa? Pemimpin apa? Bukti antik, nyata aneh, ngelelara anake sampean. Masa Rama ku bohong? Bener kan gak anakan raja? Anakan Gusti Prabu Siliwangi. Silagi ini aja ngaco silagi. Bakak iya anake raja tentunya tanggung jawab kelawan sing dadi rabi. Kuma bohong selawase Rama. Ari kudu ngomong kita ki ditinggal-tinggal bae Rama. Mau nega kita kumong wis bagian angon wedus bae, bagian ngarit suket bae, pokon kawin karo Kang Mas Walang Sungsang Rama. Apa? Silang Kang Mas Walang Sungsang kulangka ditugaskan di Rama Guru, pokon babat alas konda. Beli tak teka Rama. Ada teh ari wong duwe keluarga. Mambe rokak. Ulah mewatir Rama. Bahkan nih wong sining kana lagi babat-babat jirane kudu sabar. Sabar titik mah. Bu Jawi, duri apa sih? Dimas. Mas Walang Sungsang. Kopi pini ketian. Lebih kato di sini. Cari. Masya Allah. Suka kopi pini rada beri ku kayaknya barit gila sampai katon beli mata nih mendeli kasih ngambang lagi apa mantu nih sampai kalau bocor itu lagi apa sampai sudah di waktu aneh indah gelas ku beli enak beli panas beli no kamu sepada pek gel pecet di sisi saya. Mas, lo lilin bu, pecet pecet. Yo, mana sih? Mana sih boy? Kegila-gila menusakin, kegila-gila menusakin. Mantasan beli-beli ini kita hari bar dua mati ya. Pucat. Uang ki yang celap-celap. Kamu selam ini dikebuki. Delengan lambene. Pasti lambene ku delengan. Lambene kena ngapa? Mere burat barit. Beli weru bocah waton mah. Laki nek kita lambene menyon ku beli weru sih. Apa sih kan lambene menyon sama? Walah. Aja tiruan. Sirah ku wong ayu. Toli sampe ku Kang Mas Walang Sungsang. Ncang genau luruh sing cilik. Yo weru rabine sampe ki gede, luruhe gede maning. Wong ki pengene sing gede-gede bae. Diajak bakat dadi wong wadon beli kena ngubungi kaya gledek beli kena dosa apa nih sampean? Depan aneh sampean? Gendak aneh sampean? Simpen aneh sampean? Mat kali paling aneh sampean? Wong ganteng-ganteng lah sampean wong rumah tangga mah kamas beli wajib hati wajib ganti yang sampean disuka terima kalau kita tinggal makan di walaupun dipegang dah mampu jerih motor tok rontak digeling ini nafsu sampeane blenak beli Rama sampeane blenak beli sampe tekan ning panggonane endang gelis masih gawa-gawa jembete masih gak gawa padone sampeane blenak beli sing dadi wong tua
Eh kakang, pengen masa peruk sampai apa kayak gering geragasan ya? Duit rabi kok si cangwe kayak beledogan. Gak tau lagi nafsu mak. Kucing darah di sawan. Sirah demen laki nih kita. Kedua nih karo kita nih, ayo. Duh he. Ayo. Acak gulat. Mimpi acak gulat ayo. Sampai wedi ayo. Kita mah biasa gulat karo bucawan. Ayo. Ayo. Gadis. Alah. Budak. Ngelawan berapa? Umat angkabakane urusan aja nih ngarepane wong. Saking marah ya, saking emosi ya Rama. Hati-hati. Cang diomongi Rama. Kang Mas Warang susah diomongi sampean Rama. Hati-hati. Pakakunku sawan gambreng. Sawan apa je? Oh, dimungkin mahamo. Ah, dulu baik sih lagi beriwen-riwenan. Umat tangga lawas kelawan endang gelis anak kita. Sira ditugasakan mangkat ning amparan Gunung Jati. Saiga rabi nira balik dewekan sira teka gawa wadon. Bener beli kira-kira di sira wong tadi wong lanang. Rama, sembahun sampian sampun salah praduga. Praduga priwene Kang Den Bakta barang kaula walang sungsang sesok wanoja sades demenan kaula sades karwan nokula. Oh dudu demenan ane sira rendeng-rendengan malah sira dilus-lus ning bucah wadon yen ha toli ari dudu demenan dudu garwa apa-apaan. Kadang domisun dibas laras santang. Ah, laras santang. Sades kebenang gula nama. Laras santang adimu. Kadang domisun ya seketurunan jegrama Prabu Siliwangi. Astaga. Apa cira mak? Ini adine. Adine. Adine nggak masalah langsung. Anakan Gusti Prabu Siliwangi. Duduk rapine, duduk kendakane, duduk. Ya Allah, bener kan Mas adine sampean? Mulane bakal dadi wong wadon, aja gampang cemburuan. Kudu ngerti, sapa bener isun walang sungsang. Sapa wong wadon sing dikau walang sungsang tentu de selera mu kudu paham. Ya Allah, berarti kulaku salah paham cemburu-cemburu bu. Sok, jaluk ampura kelawan rasanya. Kula adine kakang walang sungsang ya yuk. Sapa? Laras santang kula. Rayu walang sang, anu kula. Tak laras santang. Bener ya yuk. Sampai ya yuk endang gelis. Endang gelis. Aduh ya Allah beli tersangka sampai ku gambreng ya yuk. Cangkeme kosian. Ada hati lagi gambreng-gambreng. Kenang nafsu kang Mas Walang Sungsang gawa wong wadon pokok mawa wadon lian sing akhire adi dewi. Iya wis wis sakien bakane wis kenal wis bener bahwa kien disalah paham mana silane kula jaluk maaf kang Mas menek Walang Sungsang dote balan bisane seliramu ketemu kelawan adimu ya kin asale priben sadalika walang sungsang keprintah tening Rama Guru Sektor Jati sakudeng babat alas konda isu demai nyumbas laras santang badeden perdaya kelawan sosok kesatria kelawan aspat cakrabumi bahkan isun sempat pukul pati pikal nyawa adapun sayang isun kasoran Rama. Jadi sira nulung adinira ya iku sing arane cakrabumi ya. Aduh bahaya cung sing arane cakrabumi ya aja pura seliramu Kanjeng Rama dewek belum mampu tapi ana dalan cung yen sira pengen ngalah akan cakrabumi kelawan carane disembah. This
disembah. Awas yang menggo cakra bumi, ngutak seliramu, ngulati seliramu. Ayo enggal disembah cakra bumi. Laras sandang, walang sungsang, mantek dingin sira. Cakrabumi. Apa? Bok pendawa wis cuntuk tidak waktu tenir batin bangsa. Masih wani sira. Walang sungsang. Waktu sasik perlu sembah kelawan sampean. Apa maksudmu? Mukia ketampis sembah pangapakti sun walang sungsang cakrabumi. Ladala topa. Ger walang sungsang, maapaken Kanjeng Rama ger. Cakrabumi duduwong sejen dulalen ik senyatane ger. Cakrabumi ternyata manifestasi perwujudan kang semu iwal kejabar ramamu Prabu Siliwangi ger. Dudu semata-mata Rama Prabu Siliwangi bebarang ngamuk ana ing pulo Jawa. Tapi rasa kangen lan rindu aku kawan sira kang sebagai keturunan ger. Saiki Rama percaya kawan sira pengen dadi manusia kang linuwi, pengen dadi manusia kang sempurna. Aku yakin lan percaya setelah siliramu nyecep kawan ajaran Islam lawan kasebut Islam akeh salah swijine syahadat, ana syahadat tauhid, ana syahadat rasul, ana syahadat muntaha lan syahadat japura. Ananging Rama Prabu Siliwangi wanti-wanti kawan siranggir gawea maning syahadat kanggo kenang-kenangan Kanjeng Rama Prabu Siliwangi. Lawan tulung tempelakan arane Rama Prabu Siliwangi kang kasebut syahadat wangi ngger. Mung semono amanat lan wanti-wantine Rama angger walang sungsa. Ya Allah, walang sungsang kutu ketemu gori kutu merasa ketuh atas perbuatan walang sungsang. Maafkan walang sungsang Rama, tutu semata-mata walang sungsang boten sakit sanggoni mewujudkan darma bakti, namun demi laksana yang cita-cita Rama. Walang sungsang duh timbalan saiki tekadmu priwen sayang-sayange wong tua karo anak. Karena siliramu ninggalakan pejajaran mong dari pemimpin anaing pejajaran. Lah saiki sira pilih borong siliramu. Sayang kelawan wong tua nira balik ning pejajaran mangga anak isun digawa kabeh mana. Abang, bebang ku tetap pungkiri. Naluri isun, antu deng rasa rindu kelawan Cang Rama Prabu Siliwangi. Adapun sesuai kelawan misi dan bisnis walang sungsang, isun tetap kukuh tining pendirian, sedurungin cita-cita isun laksana, beli bakal pulih tining pajajaran. Manggonon, lamun tekadmu pengen anudut ilmu sejati ning urip-urip kersen yang kangkawasa. Ayo tiga wakabih ya, anak isun berikut adinira teka ning amparan Gunung Jati. Ayo diajak. Ayo Rabak, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tenjana kali memayangan gawe keder di pikiran. Thank you.
cabut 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 cah, yuk pada joget be yuk.